mau pagi sore ini ki sore. Sore ini mau berangkat adu manuk. Ini mau sedu. Du balapan lari. Ini kita mau du. Ewan koman. Manuk ewan. Gurung. Ade adu manuk, guys. Manu irade dikrodongi. Sintan capek nek isis. Marane grup adu manu. Wah, iku manuk larang padha engkonku iku. Coba tak bot. Eh? Apa geyok, Sam? Ini manuk ebrek, Sam. Ngatik lek, oh, ngatik. Tekan gon komuni. Manuk Plato suarane. Ayo. Iya. Ayo ndo, iki manuk Plato suarane. Wih. Iki lho tote lho. Ketekan gun kok muni kabeh mang ora muni. Penontone wong akeh manuk mok papat. Manuk. Jangan remi. Ngopi. Sing jare ngumpul kabeh. Siap goreng lah pokoke. Siap goreng. Aduh manuk sang sak pombene nek gak ngelak. Caperan. Caperan apa mbene? Lengkap pomben sak pakane nek gak ngelak mbek lesu. Makan lele. Ora. Badir. Golkoine perkutut. Golkoi. Soten Gusang. Iya lho. Ora mikir mangan. Manuk bulgoso. Tutorial. Piye manuk mung kena mocul lho, Su? Lomba kalah diculno. Lomba kalah prestasi. Dah. Manuk kaya wong gedhe. Ade wong ya ben. Lomba kuadrat ketutuk. Iki jenenge lomba. Wah. Walah iki. Wong sakti yo manuke. Kok nurut, Su? Manuk musuh. Heh? Ya, lah iki. 2 juta, 2 juta. 3 juta. Iki. Mau manuke. Oh, wis rek. Bendengan. Manuke. Sing nang manuk sing iku. Lho, kok nurut? Lho. Panote tinggal ngepan. Mari-mari nang burungan. Kok nurut, Pan? Turu tok. Duh, ora lucu. Ayo. Ora lucu. Ban, kok coba jumput. Ban, kok mau jumput jike nggo kuku. Iku manuk. Manuk larang iku. Nduh, nduh, dijumput. Dijumput tok. Sa opo iku? Diincup. Kaya iku diincup. Lulul. Eh. Kuna mangan iki pakan las. Duh, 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 nyucuk sikilku. Kok jadi pitik ya? Aku nih. Enggak, Bu. Tuh. Tuh, tuh. Manuknya usul. Nang duur kabel, manuk durahem. Ternyata bulgoso jadi pawang burung. Bulgoso jadi pawang. Iya.
tambah dhuwur pemirsa. Pemirsa tambah dhuwur manuknya. Pawang burung terkenal. Masuk luar. Tambah ucul manuknya bulgoso. Sarang aku flash, sarang aku kok. Ate terus.